usah. Ora usah nangis. Aja ketemu ngene. Bisa Gaya. Mengko lek panggah karane polsek apa piye? Syukur. Karo mangsaku kok kene wong nyanyi apa ya Kandhanane iki lho tuwek kandhanane angel ta ya. Tuwek ada. Wis tuwek kok. Saiki ngawur. Diomongi kok. Ya diomongi tapi ora sah. Meneng ae. Meneng ae apa? Sing akon sapa punukku mbok demoki terus. Lah sing Iki akon sapa? iki wong loro mulai apa aku sing mulai? Mulai tenan lho aku ki. Golek kesempatan. Pak, aku bareng gedong nikah nek iku lho sing cah kudunge ireng ning idu. Kaya gila ngerti kowe. Kok kaya gila getun nek, Pak. Kok dulur piye? Tak gendong nek kowe ngidu kancam. Lho. Nah, Nah, Oh, embe bae, purik padha rono, ae. embe purik rono. Embe purik rono. Jo. Wih, Jo, sijine Jo. Alah genti sing ijo. Alah. Terus. Jo iki Jo. Selamat ke Jo iki. Modar. Puter. Bobotmu ku pira to, Nduk? Aku mek selawe lho, Mas. Selawe. Selawe iku kabeh taikune tok. Oh, iku netok iki apa? Kok yo iki tekan iki yo abote mbah. Ngantek. Oh. So apa neh iso gendong niken. Rono lho yo nyeblok rono. Kok masamu? Lah kayak karek untal-untul. Lah aku sing genjong iki. Nyeblok rono. Ambek aku kadek Senin Kemis. Yo alah. Alah iki. Kok yo ayo entek yo wis rono. Kono karek ngene. Entake Mbak ini. Ha ditelase. Nano. Nyanding bisa dadi tombo Podang kuning karya Pak Darno. Ayo, buka saka kibat ya, Mas.